mantan mantuku. Oh, ngemepene gone Dia mau Tuan Sari kok. Guys, kita jalan-jalan ke Bung Sari. Itu mie ayam kari. Telaga Ngebel, guys. Madiun, guys. Kalau wis ngerti lah satu. Airnya Yang belum air guys, ya lor, aku neng Ngebel, telo wong Ngebel. airnya Gila. kuning guys. Piye Mas? Gila, guys. Karon aku dek. Karo saudara-saudara, guys. Apa? Cedeke sukun iku Mas. Airnya keruh. Oh, belerang. Oh, belerang, guys. Ini gila, guys. Iki lho, guys. Halo, guys. Mbak M. Aku kan Mbak Emi. ning Sampang itu. Aku dek menen kan. Gila, guys. Ning Banyumanik. Oh iya. Aku medengku kono dek Dan. Ketoke kok sini Iya. iso. Jadi cedek omah. Ini harus 4 anu. Soalnya dek mbane pas aku 45. grab ning sukun iki ditekoni grepe. Lima. Kurang ngono. Iki lho, guys, neng Gunung Kendil. Gunung Kendil. Oh, Kendil iki kene kita, Mak. Masa Kendil? Iki anu iki apa? Joko apa ngono lho. Diuka-uka. Diuka-uka Ya Allah timbangnya ya. karo Om Tukul. Iya. Cemburu ya. Endi belerang iki endi, Mak? Tapi panas. Ya sing borok-borok ayo kungkum nang kono ya. Halo Lek. Ya Allah, munggah kaya ngono aku langsung diet ya, aku langsung kuru paling medun kok kono ya. Benar dengak mobil. Mobilnya iki gak iki santai iki lho, guys. Ya Allah. Pirang tahun ya, guys, gak roh ning kene ya, guys. Aku rene ya karo Pak Komar. Tahun 2092. 2092. 2000. Terima kasih ya, Adik. Nangis ini guys. Gigi ngompong. Atas kok gak dikasih. Wes jatuh martabatku. Biyen sapa sing gaene ngelokne biyen ya Emi apa piye? Gaene ngelokne ning apa-apa dilokne kae. Lah kok iki genti Guys, ngompong aja. dilokne putuku gigiku ompong. Iya. Iki kok ompong. Iya. Punya adik mana? Atin dikasih gak? Kok Atat gak dikasih? Atin. Kasih Atin, kasih Atat kok gak dikasih? Atat gak dikasih. Ati. Terima kasih sayang. Iki nggone mau ya? Lah kok teko nggone mau ta? Kau sempet tele. Nongko wi lah. Nongko. Nongkone. Oke, pas 4 loh. Aku nek nongkone wis gak. Nongko mamahku seweneng. Satu putaran, guys. Kayak aku mancing ya. Mana adik tulang? Panas. Mana adik tulang? 4 kilo. Airnya keruh. Lah ya kok gak ada mancing. Isik. Udah. Ngono kalau guys nek di pacar, Di nek motor dipoto. Nek di pacar tinggal nek motor dipoto. Nunggu ning ngene iki gak entuk. Nunggu ning amben ngene iki. ora nek klosone lho. Kubuk kae yen tak goleren tang entung gentang entung yen kebak tulisan. Oh. Kok gigi kamu
lek kowe anu Hanif Ini mangut. bojone Surya nangka goreng. Tikane mangut nek biasane. Duren belum ada duren le. Dur kayak kampung. Berarti kono menak ya nek delokan ya. Pantai ini apa? Lambane. Oke guys.